kamu dadi presiden. Semangat Mbak Diajeng Roro. Di peksa mudun parlemen. Aku jadi penonton. Jarene kasus ngene. Yuk. Jarene kasus ngene. Ayo. Ning ra ono nyatane. Koyo, koyo. Yo, Wan. Dadi politik orde baru. Koyo, koyo, koyo. Dadi kun dalam visi Yo joget. reformis palsu. Najan cacat netramu Ajeng mana? nanging ngerti batin ngendi kucing andi celeng. Masuk. Ormas sapa Ormas sapa wong RT sing Ayo penting joget, dong. tumindake. Yo. Kelingan paling Ayo, Wen. Sabar ya, Dek ya. agama Sabar Mbak Roro. ngayomi jagat raya. Yo Ya. Sakito. Salale. Itui, itui. Oh, oh, oh. Suara Mbak. Ya. Sing tengah wanteng mer. Ibu wonten griya mboten wonten kados ngeten iki kok, Bu. Ndek enek ning omah ya. Iya. Selalu kamu akeh sing rumangsa kelangan. Pada rakyat sing wis lila dadi korban. Bisa jagono kene mergo belani rakyate. Sing dianggap rabandeng lan tansah disingkirake. Ya. Saranamu akeh Ayo. sing rumangsa kelangan. Pada rakyat sing wis lila dadi korban. Sekamrono mende mereka belani rakyat sing dianggap ora penting lan tansah disingkirake. Ayo. Oh, oh, oh. Jeler. Ayo, Wen. Tunjukkan bakatmu. Silakan, Loro. Yo. Aslo, aslo, aslo. Ayo, Dek. Ya. Najan cacat kamu nanging ngerti batinmu. Andi kucing andi. LSM apa partai, Ormas apa wong RT, sing penting tumindake. Ayo, ayo. Bareng, Bu. Apa? Enak, Dek. Sakito. Lole. Clik, clik, clik. Kenapa, Jo? Spesial Bapak Ibu semuanya. Gimana sih, Mbak? Wes, yang dua dulu nggak? Yang dua. Yang bisa boleh ikut nyanyi bareng ya. Yo, sawadikap. Semangat semua, yo. Selalu kamu akeh sing rumangsa kelangan. Pada rakyat sing wis lila dadi korban. Dicegal kono kene mergo belani rakyate. Anggap berapa dengan tansah disingkirake. Selalu kamu akeh sing rumangsa kelangan.
sing wis lilo dadi korban dicekal rono mrene mergo milani rayane sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake ya matur sembah nuwun Bapak Imam